Gede lur, gede lur, gede iki, gede iki, gede iki, gede. Tombrok, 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 tombrok. Hmm, hmm. Hmm, hmm. Tombrone mangan nang kene tombrone iki. Wis pokoke diangkati wong tombrone mangan kok. Ya lumayan, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Oke bosku, kita sudah sampai di Gunung Sono. Tapi sing spot kidul ya, sepedanya bisa dititipkan di sini, rumah sini. Ini belakangnya ini spotnya bagus banget bos. Kita lihat ke sana ya. Nanti kita akan mencoba nyepot sing masalah akeh banget bos spot nang kene iki. Spot nang kene iki akeh banget, malah justru lho kuwi malah ana sepeda nang kono iki do nang metune do nang ndi ra ngerti kuwi. Tapi sing jelas nang kene mungkin haup. Lho nang kene bos. Sepeda tarik-tarik nang kene iki mbuh metune kok ngendi iki. Sing jelas iki ya limit juga iki, limit kokono. Kokono mungkin ya kono mlakune rene iki ya to. Nek aku tak titipke omah kuwi bos. Titipke omah kuwi. Iki spot jos berarti ya. Berarti manganan banget kene iki. Masalah sing mancing yo akeh ketok yo. Lho, bos. Iya toh? Oh. Wah. Spot sahdu salala. Loh, akeh banget, bos. Kene iki wah, lagi kowe nang ting-ting nang kene nggon tok iki, nggon ting-ting tok iki, nggone jero-jero kabeh iki. Wah, penak-penak banget. Nah, ting-ting nang kene iso nyobok nang kene iso. Lho, iki bekase wong ting-ting nang kene iki. Iki lho, kuwi nyobok nek kuwi. Wah, setoki Pak Mas. Lagi teko. Age teko. Iya. Apa nang ngarepku mau? Pundi? Sing bar kolor jalanku mau? Iya. Oh, berarti nang ngarepku mau. Sampean go lumut. Gowo. Lumut sampean kon ndi, Mas? Karang gede. Karang gede lho, Lur. Karang gede. Agek teko nyobok. Lah iki arep tingkring nang kene iki lho iso. Iki wis digeke nggon enak banget iki. Nah, saiki tapi anu sik golek spot. Ya piye? Wis oleh. Lagi teko bareng aku. Kosek aku arep ndelok etam sik. Lah nek kaya aku ya ora iso nyobok. Wong aku wong biang-biangan. Loh, sepote nek nyobok bagus banget lho. Kono kuwi jane arep gelem maju sithik ku nggon iwak kuwi jelas. Kene iki iwak tok kene iki. Pokoke garek nyutiki. Tak goleke spot sik ya. Tak goleke spot ngetan sik. Engko aku ketoke ya tetep tertarik mancing nang kene kok. Sik, tapi tak ndelok spot sing jos ngendi ngono. Lah agek do teko urung do entuk iwak ana. Ketoke bareng aku mau lur. Padahal wis iki wis awan agek do teko iki. Lho, iya toh? Ketoke nggone jero kabeh kene iki. Oh, kawisane sing tingkring nang kono. Wah, kayak nyobok ya enak nang kono. Piye Mas? Tingkring wis entuk iwak urung? Tunggal, Pak. Apa? Abang nih. Abangan? Nggih. Umpanmu apa? Cacing. Cacing. Waduh, aku nggone pelet tok nggo cacing iki.
Doyan apa ora iki kok? Urung oleh. Sampun. Wah, Mboten mancing ya. biar mancing tapi kan aku biang-biangan gawane pelet tok ora nggawa cacing. Lah kayak nyoba anteng kae gene wis manganan kae. Aku kelingan lur, dhisik tau ning kono kae. Oh, iya metune berarti kono. Kono kae dhisik tau ning kono kae. Tapi kene iki asik lho. Kene iki asik nggone adem banget sahdu. Wah, iki golek spot sik ya. Golek spot sik. Wah, kene iki jane ya elok kene iki. Tapi ketok ya brangkelan tok iki. Kuwi jane mancinge ya nyendale apa ya rangel ngono kuwi, Mas? Nyendale rangel ngono kuwi. Cilik pancing. Tapi kruwel-kruwel ning kono kuwi. Ketoke kene iki tombro tok kaya ya. Wah. Tapi lho, ngarepe serompotane sak pole cah. Wis kena. Walah. Piye iki? Manggon ning kene apa lek golek nggon sing sahdu meneh. Sik mikir sik. Agek nyekel wis 3 risik. Iwak tok iki. Kuandel. Genah kene iki wak tok nek lumutan. Nek peletan buah aku ora mudeng nek peletan. Dadi bolo kene iki. Genah wak tok. Masalah iki agek wae agek nyegur mung pirang menit to agek iki wis mulai. Lho, titike wis kaya cagak. Kayak cagak anteno. Kayak cagak. Kayak ditengeri jare aja dinggoni wong jare. Serinding. Serinding gede tak cikok lele. Serinding sakmene. Kan amburi kan kowe. Wah. Gede lur. Gede lur. Gede iki, gede iki. Gede iki gede. Tombrok. Tombrok. Hmm. Hmm. Tombrone mangan ning kene tombrone iki. Wis pokoke diangkati wong tombrone mangan kok. Ya lumayan alhamdulillah. Kayak gede kira. Gede iki lur. Loh, rek lele. Oh, anu kutuk. Cacing. Nek kutuke bareng. Wis. Langsung nang telak. Semeneng telak malah. Poclok.
Etuk kok ngene. Berkasake awak kowe. Nilai iki lho. Iki nah nilai iki. Babon to. Ternyata abangane gelem mangan pelet. Oh, oh, mantap toh. Lah. Alhamdulillah. Oke bolo, aku tidak sekedar tes spot saja ya. Masalahnya nek tes spot kan biasanya sak jam 2 jam. Lah iki aku berjam-jam malah. Berjam-jam malah iki malah wis ke jam 11 ya teko kene ke jam 11 mau ngasek teko sak yahene bolo. Ngasek teko sak yahene wis ora gelem mangan babar blas. Nek masalah perempusan tombro kene iki luar biasa, perempus terus. Ya memang mau cewek siji tapi kena siji juga. Kowe kena siji, cewek siji. Ya sepot tombro nang kene sing jelas nek masalah sepot tombro genah kene iki sepot tombro. Kuwi genah. Ora mungkin ora. Masalah kene. Aku kena siji, sing cewek siji, berarti kan mangan. Cuma mangane kan ngene bolo. Mungkin isik Mas, mang isik. Aku ya arep kukut tok. Lha iki masalah wis sore, dadi aku kukut ya. Wis ora meneh masalah serinding kowe ora gelem mangan lho. Serinding kowe ora gelem mangan. Biasane kan nek serinding kan akeh iki blas ora ana serinding nang kene iki. Malah ora gelem mangan. Jane sing apa nyobok lumutan awal-awalmu mangan asline iki mangan, gede-gede juga, tapi kami wis do bali, tapi sebenarnya ya oleh sih, oleh. Wong siji ra ketang 7 10 tetep oleh. Masalah kan artak sepil kan ya kono bali dhisik dadi aku ya serasa nyepil. Oke gitu ya bolo ya. Hasilku kali ini mung sakmene iki. Tak sepilke hasilku enek no. Ora patek mangan opo lho. Ora pati mangan. Tapi ya lumayan lah. Timbangane ora oleh. Olah mas yang kolok pek ini. Oh. Iki hasilku iki. Iki hasilku. Jadi tombrone oleh siji, ya toh. Babone nila oleh siji, babon iki. Tombrone oleh siji, lumayan gede lho, petang nyari lho enek lho. Loh. Babon tombrone siji, ora babon lah. Intine tombro ngono ya. Tombro babon. Terus liyane serinding, kutuk. Kutuke ya oleh siji. Gembreng lumayan oleh siji lho. Sakmene iki bolong iki komplit iki. Ana serinding, ana nonong, ana kotes, ana tombro komplit pokoke iki. Komplit lumayan. Oke, nek arep gas kerene gas norene. Ewatine ra mau gas rene ya ora masalah, tapi sing jelas ki mangane mung nek esuk mungkin nek esuk utawa ngatek teko awan. Masalahe ket mulai jam 2 wis ora mangan babar blas. Mau aku jane arep sak jam 2 jam wae, tapi kenyataannya kan bola-bali nyendal. Pertama pelet weh nila gelem, terus tombro gelem. Lah kuwi permasalahane, dadi aku kebacut teko sore. Oke bro, gitu ae. Spot Gunung Sono, kidul desa. Ya kene iki. Intine kene iki.
kidul desa. Jadi seandainya kowe rene monggo, sing jelas manggone ya kene iki. Tombrone mangan. Tapi ya urung nemen. Nek mungkin nek esuk mangan mungkin ya. Apa faktor pelet ya ora ngerti. Masalah peletku mau kuwi sing isik kan campuran Royco. Lah sing aku ngejeri neh kuwi Roycone ndelalah ora nggawa. Ora nggawa ndelalah. Dadi ya mungkin faktor pangak pelet ya mungkin, tapi ya enggak juga sebenarnya sih. Enggak juga. Oke, sampai di sini saja. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberi umur panjang, dilimpahkan rezekinya, dan bahagia selalu bersama keluarga. Oke, sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel besok. Saya akhiri di sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.